Sesuk tangis mikir utang, mikir ruwete donya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase Allah. Pun kabeh mlebu niki pokoke jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Lan ajaran kula guyu wis bener mun anjenan ngandel kula. Sok tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk sedamu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampik sumpek fakot asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget guys, nek sampean ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek delok TV ra apa-apa. Tapi aja delok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare. Ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kanggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng ngenteni iku disuwap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate. Pokoke nate napa? Seneng. Pergi kalau niku isin tenan nggih. Kalau nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Geleng-geleng ya, pokoknya kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mau piye carane? Sebenarnya aja maksiat. Ya sebenarnya aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi ketemu adike Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar niku pas dolanan manuk. Itu orang mriki kira-kira manuk bedat, nuher iku manuk cilik. Mati, tuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabari manuk empi?" Ya Umar ma fa'alan khair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan khair. Di Nabi lu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kok wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener, waya beku nasirron min khaufi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane Allah. Dadi nak dalu sungkeman mek pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nek kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Lah nek dhewe guyu malah perlu diobatno. Dadi kan Nabi ku pinter banget. Nek dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nek dhewean iku nangis mergo wedi adabe apa. Kok mau nek dhewean nak guyu malah ini penting kalau aturaken karena Dewi Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratud dhahki tumidul qalba. Kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsir iku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyu ning mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Ini ku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar niku kan saking kayu sing mboten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali.
Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyritano. Donya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak menit di. Nabi yo nyontok nang ndi. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala di. Wal ardi ala di. Wal bahri ala di. Nabi ku yatama yalu yaminan wasimalan. Sampai sini soft awal termasuk Ibnu Umar ceritanya itu udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih. Semenang Nabi ya. Sampai hatta nakula laitahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah, enake mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, nopo? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang itu sampai sahabat seni sof awal meni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar saniki kan kokoh-kokoh to nggih. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubaligh di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubaligh pidato di masjid nyeritani neraka. Neraka iku panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Neraka ceritane seru. Dahsyat. Neraka itu kok dahsyat. Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh pidato. Atak jizu anwasi makhlukin mislu. Oh nyifati podo makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae, nek metu ya metu, nek terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya kita bedai. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Jek waras kula. Saiki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita wis ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas la tarawun al jahim pas ilmune tok ilmal yakin pas wayahe la tarawun al jahim wis wayahe mlebu napa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin nggih kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan rokoi kulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis suarane pol neraka. Tapi nu kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali muamal. Lha kowe nyifatin neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lah iso bayangno kecemplung jebule bathuke ku ora kobong. Lah nek ora iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong ana indadoni abdi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya. Wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih delok teng Bukhari teng Muslim wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kulu athar sujud. Sebagai riwayat wa innan naro lam ta'kul
asaros. Neraka iku ora iso mangan asaros. Lah terus Imam Nawawi sing aran Masmuk mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sarah kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur. Nur iku ya ora ireng-ireng ke sarah kula lho. Kalau pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku ya mesti gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora ngene. Utawa cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Ora sujud petek ora. Ora sah ora petek. Ndak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Jadi kok ora doyan asar sujud. Ya coba asar sujud dari Imam Nawawi, umume ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhihim kan disebut wujuh itu ada asaris sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale kelapaan tangan kan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah ro iki jenenge Said. Nah iki adut apa mesti jenenge? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok iso sujud tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epeke anyep kula panas. Piye kula ni penopang. Kan iso panjang. Engko gulu yo protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndas wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise pokoknya. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan asar sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asilah wa naktubu ma qaddamu wa atharum. Nggih tengene Yasin apa wa naktubu ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknanya nak ning perilaku itu sunnah, petilasan atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu wis pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti engkau angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali kayak di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya di pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Berarti terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe wis mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki yo dosa terus ila yaumil kiamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau siale tidak para pendiri mau tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau sing pendiri-pendiri wae iku abot.
Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulai rasa ngarang buku kan bahaya iku. Mergo dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk wanat tubuh maqaddamu wa. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya bodoh, akan saya dapat ganjaran ila yaumil qiyamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan ya falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh maqaddamu wa atharu. Dosa iku ya ditulis lan sak bekase. Amal apik ya ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya seraros pokoknya Nabi ngendikan nariku radoyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri radoyan? Muga-muga min awalil amri radoyan. Jadi bareng rokok roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Perkara. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku. Ya men rokok ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nak Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, kowe kudu yakin rokok lam takul asar sujud. Gue piye carane kita laros? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo ngono kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau hal? Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong di iman di neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada qulhu, ada kalamu. Kalau sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso Kang neraka mangan asari sujud. Kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku ak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe kok jodoyan. Wong sing tahu sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nek ngicipi tok kan suwe-suwe dilebah, ngersuwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepeh-lepeh kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepeh. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat luwih ekstrem wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula athar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngandel kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah.
Kira usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal nang ngarep iki kiai kula nundang fase. Ku wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai sawangane tawaduk mbahmu fase ki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Pondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, wong fase ki wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngene biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa auna ila sujudi fala yas tatiun khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sampeyan ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud ra ikhlas, pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkat, nggih saged sujud. Mun angger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat itu kayak yoga. Fungsi sujud dari perada mbok ono lah wong ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lalu kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kaya senam yoga yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga iki peregangan iki opo aku yo bingung menawa pasti peragaan. Ya wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomongi irit bingung kabeh. Tapi kula setujune ben wong ora nek sing digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo kita tahu senam yoga Mas. Kowe kuno rom. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi yakin ya, mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang itu ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khata mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua thariqah itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan, andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khota'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Siti Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat podo. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wasiwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula nu darani Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek blok-blok. Rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kowe wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku ayo karo Mu'tazilah tak neraka.
Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh cek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani ki darani ngono, kafir. Malah bener Sayyidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Wis ben nek ning akhirat darani Allah kok Rabbun kan. Darani swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes den. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah ngamalem terbatas. Nuwangis. Ya ampun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa kubur pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan Mas bulet. Coba ayo cilik ra apa-apa kan ya. Uber pacaran gitu. Terus omah-omah nelantaro bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur sak kangilan. Wong utangi bojo ya utangi anak. Utang. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mestine iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira setopo pangeran. Ono orang tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa le jog, aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ana sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Dukung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh ndi. Wae wong wedok sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wis kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Wong kula sering. Wah, wis kula duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojoku sing jelas
Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar, udah dia ra jelas kok mantu apa? Lah saya tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mawon mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter kok kaya kasusnya Pak Quraisy wingi. Nabi jannate ngendikan, "Cung layat khulahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tahu tang ra nyaur tahu, kowe tahu. Masjid kadang tinggu. Lah ora tinggu piye misale roken ditang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran harus tak jawab. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Jadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masolihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000, kan malah karu-karuan. Malah tak omong, ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Dadi nek kok kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe, dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku APK Pundho itu gak guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Warga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah, pangeran aku api ya. Aku mulai cilik ya sering salah itu tiga imangan. Ya bapakku kadang aku salah itu rasa tiga imangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis baguslah itu dari kamane. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dekne guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idharu azallatan yakfuan. Karena wong sing lomo, sing apian, nak roh kesalahan itu anane kepengin nyepu. Kok Allah itu karim, ciri utama karim itu gampang. Sempurna, hisab binafsihi cocok. Nah kalau kok ketemu wong fikih, perkara duit gue salam template mbek balik, oh geger sobahsul masak.
Tapi nak ketemu pangeran kan, aku suka, duit samono, ben. Jadi ngadepi pangeran itu lebih gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangannya ben di tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nu nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ono ayat ya duwa ifauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Mungkin tangan kirine. Bukan itu maksudnya itu ya ora kok terus tangan kan ya ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil.
Perkarane kuwatir ngrekayasa karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok aku nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kayak apa ngene, model sok disebut. Kan nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abapoil aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Kan aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah iya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidin Ali dijupuk, pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip kan yo angel tenan. Kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep nglarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita garancong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jogi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni. Rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Dadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomongno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lan separo ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine jek tak rokok iki tekek kok jek separo. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal waroi suhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mok perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok dienggo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang
Kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato uli maridohu. Dadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus. Terus jual beli nganggo tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1.000 Gus, bayarne. Terus ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah apa jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rukin Mustafa, sepeda kan gak ono ceritane murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Bariroh, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariroh dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariroh itu cah dalam, terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariroh mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya ruhin yo gedeng tenan, misalnya ruhin yo gawe teh aku, bariku ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit udah tawar apa ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh bojo. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarno sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takok. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Wong kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artine maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Wah, badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis dijawab bisa apa? Bam.
Wae wong ora usah sok warok sok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh apa mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido. Sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene sangu 50.000 rumah santu ku bakso 70 walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kosan bagus untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku lah. Mergo dene PD montane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wah sem, kan salah duga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas wakmu, baru jubli aku jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah duga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Makanya disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak duwe dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istara muajjalan tapi dengan gaya halan iku haram. Jadi misalnya ke marung kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Waktu teh akhlake sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang.
Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nate ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Anak tukaran rasa go bendo, ngono ku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendo wong wis wedi. Lah kula. Aku bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedo kayu-kayu to. Gede benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roke terus katokan cekar klambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku rasa bolor. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai dhe kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering lampah-lampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lan arep arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tak baro. Bagi ambek alim ra alim, bagi ambek sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gedhe. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah gitu. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat, nanti mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo wis barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah kudu ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali aja edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi kalau suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora nggih gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Boleh saniki kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge dari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru.
Tapi nak mirip sangka bojo wae blojo kan ngene tanggung jawab Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne di dhuwit ana sing dikekno wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono lho kan. Nah artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah ngindari konflik iku ibadah. Ane kula seneng nek ana papa esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak dikene bojo." Dikene Gus, tapi oleh nyukur duer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nah ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dhewe jujur. Dhewe jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedho wis dihormati lah pura. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong khazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wahi ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya ana ukuran sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jane kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dimati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mongko tema kabeh biqada ilah iku kabeh kelan kodoke Allah wa qadarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu yang ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Ya pokoknya tujuannya Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika ala wahi yasir. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Wis malah luwih apa? Luwih gaya. Dari cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Abe wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau. Khodime alim, makhdume
Lah iku sing perkara kasus sing sok khadime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mok trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Lan rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nata ati nek ana santri daerah dekne ruhu kowe miri yo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, Kang Pati nggih biasa piyambakan. Kalau nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus radi duwe, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muningih tenan Ruhin muningih. Ternyata ibu bojone lara utawa anaknya loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya siku. Nah. Ternyata bengiku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon semuniyo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih. Gue bolak-balik Ruhin bodoni kula, mangke ora tau bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa-apa aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa-apa. Itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ya sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tau kabeh tak lakoni. Iki mau pokoke latih ya aja sampai umat Nabi iki jadi dzillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokoke monggo. Rokok santri melayu. Nyuwun sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ana sing gaya ngono. Iku ya halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih?
Itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semasyhur ra kersa salaman niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau mergo ora nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau buhin bojone loro di nunggoni. Gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula. Dengan skala resiko bojone terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak Arab to. Nah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqbul. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Penjal Fatihah. Suratul mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim alhamdulillahil mizan muntaizam wa mablaghu ridha sinar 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 alhamdulillahil mizan muntaizam wa mablaghu ridha sinar